sabenku nyawang fotomu rasa kangen aku nyawang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning gedung ombo saiki ada papane tanpa kabar piye wartane aku tansah ngantu-antu kalian dina bisa ketemu pancen abot lakoni yen to tresno aku duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni panyuwun kumring sliramu rungono tangise ati iki liwat angin wanci wengi aku titip salam kangen jroning ati sindiran saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andum tresno bebarengan ning gedung ombo saiki apa papane tanpa kabar kepiye wartane aku tansah ngantu-antu kalian dina bisa ketemu pancen abot tak lakoni yen to tresno aku duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni rampung setunggal lelagon mangke penganten kekalih kasuwun kakanthi tumuju wonten gapura ngajeng nderekaken konduripun keluarga agung besanten kantun para tamu monggo Pak Lurah pun lajengaken panyuwun kumring sliramu rungono tangis ati iki lewat angin wanci wengi aku titip
alam kangen jroning ati. Matur sembah nuwun. Matur nuwun Pak Lurah Beji. Nggih bose Cekiyas soalnya rawuh niki Pak Gimin. Ugi Ketua FKKD Kabupaten Sragen Pak Sis. So keluarga ageng Kepala Desa Sragen sampun sampai rapor. Sekar bisa. Monggo Pak Sukimin, Pak Paiman, Mas Adi, sekeluarga. Monggo. Nah, Monggo Pak. Sekar bisa. Kesang sesajine karya. Monggo Pak Lurah, jumeneng karo kancane. monggo. Ya. Sing keringete ambune kecut disemprot isi ben wangi. Warenaning kusuming pura ayem tentrem sawangane. Wah. Mbah Lurah ngandel. Jate Sedang action. Atma janatara wana kandas luasa solae kapungu sing Pak Paiman, monggo Mas Adi, Ibu, monggo. Saiki ana ngendi wis menang keturutan sing apa lali neng gunung ayo tak cadangi saged jagung Mbak ayo Jaipong, Ayo Ri. anggap para lapang.
Gede larase keluarga besar Bakso Sukowati Jikias Mas Taiman Luki Mas Sumil ya Ploso Jati Sumberlawang Ayo Bu. Kalau Hei Hoi ya Berkelingan Mbak Lurah Seribit ya Mas teman oh ya Salololo ning gunung tak cadongi sakok jagung yen mendung tak silih caping gunung wah bisa sak paket keluarga besar Bakso Sukowati Jikias Sing paling disenengi ya ngene iki iki ndang diunggahne Jaipongmu ya lek ri marai betah syukur bisa nyawang yo Jaipong.
ngomongi to, nek pengen umurmu dawa meduna. Lah kuwi iki kena mbok nyambung umur to kuwi to. Ya. Lanjut yo. Sing ler dhewe niki rada beda, lek mboten gelem goyang blas riyo. Asem kok. Cinder ora gelem goyang. Ngapunten, ora mandek, mengke bablas paling caping gunung neh. Pak Ngandul, jenengan iki setelane kalih kula ya to. Oh, gobokan moro. Slendro. Malek Slendro, gubuk asmara. Yen tak lereng ning cagak kebak tulisan warna abang kuwi tandha larangan selolo monggo Karang Taruna ayo dari Karang Taruna. Ya yo tanpa bental tanpa krasa ketabati kubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali kita goyang yo goyang
Gubuk kae kebak crita ala tengah wengi nganti gagat trina. Aduh, duh. Ora enek kaya keluarga Sukowati seneng-seneng ya bareng sak garwa sak putra. Ya sak anak sak bojo melu seneng kabeh. Masuk yo. Cadatan sajroning ati datan luntur saya merati. Iya yo. Aku kowe dadi garwa marga Mireng yo mireng. Oh ya, hey. Yo jendela Asik. Aturaken sugeng rawuh dumateng para tamu sampun len langkung dumateng Sang Songsong Agung utawi Bapak Lurah sekabupaten Sragen. Halo. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang kuwi tanda larangan. Nanti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita ala tengah wengi nganggo lalol ngati gagat trila. Terima kasih bos. Ayo bos, habiskan. Besok cari lagi bos. Uang buat apa? Wah ya buat senang. Cadatan sajroning ati nyatan luntur saya merati. Aku kowe dadi garwa juga ada nemen Angge lajeng pakurmatan Pak Hamid. Ugi sugeng midhangetaken dulur kula lanang ingkang wonten Cengkareng Pak Diranggil. Sugeng midhangetaken lumantar Duta HD pengarengan Cindelaras audio sound ARS Pak Lurah juta goyang Pak umat. Lurah. Pak Lurah Sribet. Pak Lurah Singopadu. Ayo goyang dong. aja ngucap aku Pak Lurah Karungan, ayo, Pak Joko. wong wadon ngendika mbok ya sing ngalon. Tak pikir kowe aja kuwatir nyata buktine telung sasi ora ngurusi nggonmu seneng main judi ora mikir bagian buri. Cepet ekonomi pikiran gampang emosi Emosi, emosi emosi, emosi pikiran gampang emosi ya
bapakku wis mertobat. Wong lanang ngendika mbok ya sing alon. Tak pikir kowe aja kuwatir. Nyatane buktine 3 tahun ora ngurusi nggonmu seneng main judi ora mikir bagian buri. Cepat ekonomi pikiran gampang emosi. Emosi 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 pikiran gampang emosi. Nggih, terima kasih. Pangapunten. Napa? Sewu kutha. Monggo Mbah Lurah, Mbah Lurah. Ugi ngaturaken sugeng rawuh Pak Tatang Prabawanto. Sugeng pinarak. Monggo Pak, mriki malih. Sewu kutha wis liwati. Sewu ati tak takoni nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi pirang taun anggonku ngenteni saprene Mas Sutya Budi. bisa nemoni Request ninggal katresnan dipun tenggo sugeng midhangetaken mantar duta hadi. ngalekake jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya lila aku lila ya mung siji Pak Lurah ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senadyan waktu mung sedela kanggo tombo kangen jroning dada. Yo sugeng rawuh Pak Lurah, Pak Lurah. Mas Kriwil. Banyak sekali teman-teman kepala desa dari berbagai penjuru. Ora sah takok perawan. Iki sindene rondo-rondo kabeh nek ngersake. Termasuk yang habis menang kemarin Pak Sis juga rawuh. Wis tak coba nglalekake jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu umpamane kowe wis mulya lila aku lila ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen
ketemu senadyan sakedheping mata kanggo tombo kangen jroning dada Pak Bos, luar biasa Pak Bos. Sukowati monggo bisa bergabung. Kanggo tombo Sewu kutha wis tak liwati. Yo, sinden limo nusul ngadeg yo. Yo. Nanging kabeh padha ra ngerteni lungaku neng ngendi pirang taun Yo, kon goleki Ulan. saprene durung bisa nemoni Gentenan ya. Sing telu ben iki sing telu ngadeg ana. jenengmu saka atiku satenane aku ora ngapusi isih tresno sliramu wis mula lila aku lila ya mung siji dadi panyuwunku aku pengen ketemu senadyan umum segala kanggo tombo kangen jroning dada senadyan sakumum sedela tak nggo tombo kangen jroning Panggilan kepada Mas Simon. Mas Simon. Matur nuwun, Pak. Monggo Bapak Lurah sami joget, sami beksa Pak Heru ayo. Joget to. Lho ngancani Pak Jarot. Aku nang mbure mirip. Yalah lah, mriki to. Moh aku. Aku masalahnya pengen Panggilan Mas Simon. Rene to Pak. aku pengen burimu. Isen aku. La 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 la. Suwe ora ketemu wong ayu gawe kanene atiku. Yo, joget. Tak suwun rinten lan dalu pamujiku manggiya rahayu. Najan mung krungu suarane apa maneh yen nyawang bokonge bebasan segara madu kalah lendah sing manis pancen sliramu.
Pokoke nang jaba Jawa ki ora ana sing kaya Ririk. Napa nggih, Pak? Lah mbok kula dibeto mriko to, Pak. Aku nggawa dirimu ki ora kuat ragate. Sami Mbah Lurah. Lurah sekabupaten Sragen mboten enten sing kados Mbah Jarot. Nggih, kok. Saiki wis dadi pengusaha ning Kalimantan ya, Mas. Lah piye wong dadi lurah ya mung pisan kok kalah karo Mbah Sis ping 3 malah. Jenengan teng Kalimantan pun nate semeret pal 12. Alah, wis rasa ora sah. Enggak buka. Senengamu kilo 10 wae iki. Ayo, sing Ririk. Wong bagus Anton Nugroho yang widi ora mung jroning impen aku iso nyanding sliramu wong bagus ayo yo Suwe ora ketemu Dik Ririk. Pak Jarot Gawe kangene atiku. Tak suwun rinten lan dalu pamujiku manggaya rahayu. Ajan krungu suarane apa maneh yen nyekel dadane bebasan sekara madu kalah manis sing manis pancen sliramu. Ae Mbah Jarot, wau nyepeng napane? dodo. Ah, pas niku kalih kahanan. Pas Kalih kahanan. ning ora kedaluwarsa to iki. Mboten. ampun Pak. Sing sekeca niku nggih malah kedaluwarsa niku, Pak. Lah iya. Kadaluwarsa kok marai mendem mboten sah. Mbah Lurah, kedaluwarsa niku jek mending. Lah nek kena kanker kerowak. Lah iya to. Nek nyekel nggone Ririk kan awet nom ya Rik ya. Ngono, ya ndang nek. Mas Parzio, Mbah Sis mangke persiapan, Mbak. Kalau rasi Persiapan Pak Sis. Nggo. Guru kula. Wong bagus Anton Nugroho yang ora mung jroning impenku bisa nyanding sliramu wong bagus. Matur nuwun. Matur sembah. Iki nek sing ngadeg siji-siji ora adil. Intan malah ngadeg ya. Mister Jarot. Asik. Iya. Cinde laras gong balap. Monggo Pak Sis. Senajan to ora mitra tandha mata sing tak
tanpa senajan amung sepele ngelingake kabeh gelap gede yari Kaya rembulan lumaku kang madangi wanci galuh kaya tumetes banyu ngademake kangene hatiku kai tondo moto bertandani ati lega Nadyan nate gawe kilong ning nyatane mong katone foto Hae Hae tak simpen ana kamarku dadi seliramu tak simpen ana atiku liya wektu bakal ketemu Pais goyang dong Nah Pak Lurah Pengkok sekecake Pak Cokro Masuk slegane rena pangase yen dika sarwa senadyan amung prasaja nanging bisa lucu rono senadyan merati atur loro tanda seni kepriya padha kepranan ngenggar ring katresnan eman-eman yo ing mulya Pak Lurah Resi pancen dina laku Retno gunung tanpa guna jroning gandrung terus ambar Pripun Mbah Sis raos panjenengan Mbah? ya hingga terusna ora rumangsa Mas ya Ora rumangsa. ya Rinja Nadyan to kathahipun pametri para-para bapak lurah sesragen parang rawuh nanging mangke kawula cilik wados kula Mas Parjiyo mangke enten medalipun mirunggan ngeten Pak Lurah. Juga ada yang mau minta lagu Lintang Asmara dan nomor 2 ingin mencintaimu apa ingin melupakanmu tapi aku cinta. Nggih, monggo Pak Lurah. ing pandere ya bisa pilih asih mestine retno pangasih pasrah mringkang moho luwe Cinde larase Mbah Gabus
bareng sabar yen Mbak Agus. Wasih. Ho. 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 Iya. Iya. Cindelaras. Iya. Iya. Pak Sis. Sawetara kangen gumong karo sliramu Rina katon ning netra Lamun ratri ning ati ya. gobel Sliramu kok durung gelem plepa tansah tak tunggu anggonmu prasetya karo aku ya Pak Sis Mas Marmisi sekar bakti iku lambang katresnan sejati iya iya senajan kaya ngapa jroning ati ora bakal tega tambah ayuman ya. Alah jenengane mesti ngono kuwi. Ha iya. Ya, Tanggal Pak. 30 prei ora ki. Tanggal pinten? 30 sesuk. Kosong. Kosong ning kan aku. Tenan Ya, ora. tenan syukuran Ayo, iki sayangku. lho. Heeh, tanggal 30 ya. 30 bengi. Sik, keluarga tak- besar Eh? Galombo Tak tilikane sih. Aja ditilisi, aku wis ngiliki kok. Kosong kok. 30. Tenan? Ya, 30 bengi. Insya Allah Pak, insya Allah. Jommu jam Nggih. 11 Eh. teko jam Mengke 4 kajeng Ririk esuk. sing ngubungi kula. Tenang aja. Yen pinuju aku tetep mung karo sliramu tak rewangi nelongso ning sliramu sing ora rumangsa. terus. Monggo Karang Taruni dan juga keluarga besar Sukowati Bakso dari Cikeas Jakarta hadir ke depan untuk bergabung bersama Cindy Laras yang hadir pada siang hari ini untuk menghibur hadir semuanya, terlebih kepada hadirin tamu undangan dan juga keluarga besar Bapak Muji Selamat. Iya. monggo keluarga besar Bakso Sukowati siang pantara ratri mung eling manis ing ati Ayo ngadeg setiaku tansah ngenteni Ngenteni sapa, Mas? marang sang Diah Sulas Ya. monggo bose bakso Jangan kain putih ayo bulan jadi saksi ubayane datang balen jadi dari Karang Taruna putra putri selamat mendengarkan semoga bisa menjadi tombo kesel Iya. wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku
ora bakal sirna. Senadyan nyawa ocat sagaraka wis tresna Cinde asih. Monggo bose bakso. Jalan ke depan yo, jalan ke depan. Ayo Mas. Eli Maju ke depan. maju Mas Ikram. Merapat sama keluarga Sukowati bakso. Yuk, Intan. Ayo Dintan. Iya iya iya. monggo maju bos Joget ae. Wulan melu sisan. Yuk. Siang antara Onge ling manis sing ati Setyaku tansah ngenteni marang sang Dyah Surini Wasih rasa kangen kang liputi ayo bulan dadi saksi ubayane kayane datang balen jali keluarga besar Bose Bakso Sukowati Cingkias bakal sirna ingin melupakanmu tapi cinta wilujeng midhanget Pak To ya Bu Tarik sayang rasane ngatiku kepengin nyaketi sliramu saben dina mong kelingan karepku melupakan ning nyatane aku cinta asik sayang aku salah apa merabas milih ning netraku batengan detet ning atiku manting-manting rasa ning atiku lara pronto mulane ayo ayo ngaku linglung Duh Gusti nyuwun pitulung sayang aku mau hatiku kaloro-loro papan batin ing
pakanmu tapi cinta cinde laras. Sayang rasane ngatiku kepengin nyegati sliramu saben dina pengelingen ingin ku melupakanmu ning nyatane hatiku cinta. Sayang aku salah opo tega temen sliramu padha tresno mbrebes milih ning netraku patang dedet ning atiku montang manting jroning uripku ya. Aduh lara bronto mulane aku nganti bingung layong aku linglung do Gusti kula nyuwun pitulung sayang aku mbokon hatiku kaloro-loro tratapan ning jantungmu ingin melupakanmu tapi cinta lan munggah mangke lali janjine Dek Kenci. Ngapunten Mbah Lurah Karangudi. Pangapunten Mbah Gabus. Kalau ngatek ya. Intan. Ya malurana ya. Asik. Iya. Ha, ha, iya, iya, iya. Laras. Ning kutha Solo mudalan mudi ning taman jurang taman indah kutha Solo papalan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngingkar janji cahayane mulan rajang muncul ing cemara angin kang teka sasat gawane tresno banyu bengawan sinar cahayane bulan lir sewu tiang haleramu kenangan ngersake nopo mung sarwa ana ning taman jurang taman indah kutha Solo papan kreasi muda lan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali.
Ya, sing ngadeg telu. Dereke bose barokah. Masuk. Nangis sak jroning atiku analika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa yuk Tak suwon rina lan mengi Moga-moga Gusti ngijabahi sak kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni Ya Mas Ardi masukin taun nono windonono panteni ing isi ing tresno Cek rawuhipun Mas Inggus nangka bebar Mbah Lurah Samdani mung katon-katon sliramu wae Ojo lali pawalengku Oke mana Kang Mas janji-janjimu Aku kang setia satu tak anteni nganti Oh hei nangis sak jroning atiku analika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa yuk Tak suwon rina lan mengi Moga-moga Gusti ngijabahi sak kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni Carane sindelaras Saka urut saka saka teni balong nangka bebasane Kon sliramu wae juga ngaturaken wilujeng ramu dewanipun sapa Mas Inggus dari partai apa Demokrat Ojo lali pawalengku Oke mana Kang Mas janji
sliramu kang dadi mani ing kalbu Bindaretno Bindaretno kang katon malela Sekepatmu ketalingku priya tansah eling atur rasaku tansah sumandhe Rino wengi aku mung tansah ngenteni tanpa kata nyidam tetes sing tresno kang satu dadi tetaline atiku tansah nandang asmara aku kang nandang broto kaya mimpi mituno Katur midhataken Pak Lurah Slamet jurangane bakso Wong sliramu kang dadi mani ing kalbu Bindaretno kang katon malela tetalingku tansah Sri Minggat ditunggu najan atur rasaku tansah sumandhe aku mung tansah ngenteni tanpa katan nyedhak tetes sing tresno satu dadi tetaline tansah nandang asmara ase cindelaras Asingku akan jadi dadi usadane aku kang nandan bonto Lilanono jaket bring sliramu tansah gending-gending kaya mimin mintono asik Sotenge memburi, sotenge ngarep panggung. Nah, iki anak sinden royal. Nah, duit ora kanggo. Nah,